Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi jami'a. Salata wa salaman ala habibina wa safi'ina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, afdhalul khalqi jam'a, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyam. Amma ba'd, para alim, para kiai ingkang kula hormati, sedaya tamu undangan, saya saking keluarga utawi penguntap kemanten ingkang kula hormati, mempelai berdua beserta keluarga ingkang berbahagia. Alhamdulillah, sesarengan rahmat soho nikmatipun Allah, sonten niki kula kalih panjenengan saged sareng-sareng ijabatu dakwah ngrawuhi undanganipun Sohibul Hajah Bapak Suyanto ingkang punapa sonten punika hajatipun nikahaken putrinipun ingkang asma Mbak Nia melawan Mas Hendar. Muga-muga krawuhan panjenengan sedaya saged nambahi donga mantene dados manten ingkang mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Shalawat ugi salam mugi tansah kunjuk dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang kita harap-harap syafaatipun. Bapak Ibu ingkang kula hormati, mantene kok kurang asoi. Wau pun diaturno kali MC tangane kok petal. Tolong ini lebok nang ini. Lah, perkesen sing rapet. Ojo petal-petal sak durunge aku mari oleh ngaji. Janji kok petal aku mulih. Bapak Ibu ingkang kula hormati, nek nurut Kanjeng Nabi, nek enten manten anyar ngeten niki, sing penting dibantu donga. Kenek nopo kok dibantu donga, sebab perjalanane wong rumah tangga niku mboten kenek diramal. Nek nurut angen-angene akal, pokok arek wis padha senenge, wong tua wis padha sarujuke, apa maneh sing lanang ganteng sing wedok ayu gek padha sugihe. Nurut angen-angene akal, koyok
koyok mesti penak nurut akal. Tapi ternyata prakteke mboten titik sak pirang-pirang. Wong rumah tangga wis padha senenge. Sing lanang ganteng, sing wedok ayu, wong tuwa ya wis padha sarujuke. Ternyata mboten saged mujudaken rumah tangga sing barokah, malah bubrah. Kathah mboten? Kathah napa mboten? Kathah. Mulane perlu dibantu donga. Lah, kula kalih panjenengan nek ngrungokno wong ndongakno manten iki macem-macem. Enten sing didongakno muga-muga oleh dadi manten sampai kaken lan ninen-ninen. Ana maneh sing didongakno muga-muga runtut kaya mimi lan min duno. Napa mboten oleh donga sing model ngoten? Oleh-oleh mawon, mboten enten sing larang. Cuma awake dhewe niki merga wong Islam, monggo nek ndongakno manten nyuntuh napa sing didhawuhno kalih Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku nek ndongakno manten cukup didongakno barokah. Barokah niku nopo? Barokah niku ziyadatul khair. Ma mi yaumim ba'dahu wa ba'dahu illa khairun. Tambah dino, tambah api, tambah api, niki jenenge barokah ziyadatul khair. Kanjeng Nabi nek ndongakno manten iki bahasanya sangat bijaksana. Nabi niku nek ndongakno manten cukup didongakno barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Didongakno barokah sing ngarep laka, sing mburi alaika, barakallahu laka wa baraka alaika. Niki nek para kiai sepuh maknani laka kalih alaika niki mboten padha. Laka niku sing bangsa penak, alaika sing bangsa gak penak. Kanjeng Nabi nek ndongakno manten cukup didongakno muga-muga barokah nalikane penak. Nek pas penak, nek pas seneng, nek pas bahagia, muga-muga bahagia penak sing barokah. Wa barokah alaika nggih didongakno kalih Kanjeng Nabi. Muga-muga nek pas gak penak yo gak penak sing barokah. Nek gak penak yo tetep gak penak sing barokah. Lho niki ngelingno ten gene Mbak Nia kalih Mas Hendar. Nek napa Kanjeng Nabi nek ndongakno kok didongakno barokah nalikane penak?
didongakno barokah nalikane gak penak, ngelingno nang sampean berdua nek wong rumah tangga ora enak terus. Yo penak, yo gak penak, yo seneng, yo susah, iku kembange wong rumah tangga. Leres napa mboten? Leres. Gak ono mbak, mas, wong rumah tangga niku enak terus gak ono. Saenak-enake wong rumah tangga mesti tahu gak enak. Sabalike wong rumah tangga gak ono sing soro terus gak ono. Sak soro-sorone wong rumah tangga mesti tahu penak. Yo penak, yo gak penak, yo seneng, yo susah, iku kembange wong rumah. Wis saiki takokno ae sing wis pengalaman. Jarine sampean pengalaman adalah guru yang utama. Se kula tak takok sementara sing kula takoni ibu-ibu. Bu. Ibu. Jenengan kula dadekno regu A. Iki cerdas cermat. Nggih. Jawab sing jujur, jenengan mulai manten anyar biyen sampai sak niki jajal rasakno jawaben sing jujur enake karo sorone akeh ndi bu? Kok kene tok? Ah gak kompak. Si Caca jujur lo ya. Enake karo sorone akeh ndi? Kene tok berarti gak jujur iki. Akeh sorone. Akeh sorone. Je ganti bapak-bapak. Pak, bapak. Jenengan mulai qabil tu nikahaha wa tazwijaha bil mahril mazkur sampai saat niki wis duwe anak duwe putu se rasakno pak jujur enake karo sorone akeh ndi kok tambah gak jawab. Akeh sorone. Mulane wong Jawa niki duwe unen-unen. Enake wong rumah tangga iku sak kelenteng, sorone rong rendeng. Sampai-sampai wong Jawa niki nek duwe gawe omahe empere dikei gedang. Sampeyan wasi gedang iku. Gedang sakwite, sak tundunane, sak ontonge. Sampeyan delok gedang iku sing mateng karo sing entah akeh ndi. Hah? Malah gak ono sing anu blas yo. Mboten enten sing mateng. Artine wong Jawa niki nggadahi sanepan. Apa kok gedang kok gak wit klopo ae sing deleh nduk kono. Lho niki wong Jawa niki duwe sanepan kene apa kok gedang. Katik gedange sak tundun kadang-kadang ditambahi sing mateng setengah cengkeh. Sepet te karo sing legi akeh ndi akeh sing sepet artine wong rumah tangga iku akeh sorone aku gak meden-meden ini ya akeh sorone nek jek anyar koyo sampean berdua gak enek kamus gak enak mergo jek manten an
ngeten iki niane nyawang sing lanang mulai ujung rambut sampai ujung kaki gak ono elek belas. Niki pirang-pirang dino nek mulang niku nek lungguh ngadep ngulon mawon. Kula wasila apa se arek iki kok umak-umi ternyata tak rungokno dadak muni Hendra, Hendra, Hendra. Tak pikir tah istighosah. Tibae Hendra, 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 Hendra. Hendra nggih ngoten, Hendar, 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 Hendar nggih ngoten ndek kono Kurnia, Kurnia, Nia, Nia. Jarene bapakne anakku kok pinter Bunial Islam. Padahal Bunia, Bunia ngono. Meje anyar gak ono, Mas, kampus gak enak. Niti-niti Mbak Nia nyawang Mas Hendar itu, ya Allah, mulai ujung rambut sampai ujung kaki gak ono elek belas api tok. Mergo cek manten anyar. Enten niki wau Nia niki ngomong tenggene Hendra, Hendar niki. Sampean lak gak krungu, aku krungu soalnya aku cedek. Jarene Nia, Mas, kaulah Arjunaku. Kowe mau lak ngomong ngono sih? Nggih. Yo jarno ae ancene jek manten. Anyar nuwun sewu bapak-bapak sing pun rada tuwek-tuwek tau tas diceluk Arjuna. Nate Pak, mboten nate, kadang-kadang ya sok unjuk rasa mbok ya diceluk Arjuna apa ora. Jare sing wedo, halah Arjuna menek kates ah. Ya untung sing lanang gak patek cerdas, lho sing lanang cerdas ya katesmu ta. Gak tambah soro. Dene tadi sing lanang nyawang sing wedok, ya Allah, mulai ujung rambut sampai ujung kaki gak ono elek belas. Rambut niku lho dicekel. Sik lanang niki ngomong, "Dek, hitamnya arang tak sehitam rambutmu." Ancene jek manten. Nuwun sewu ibu-ibu sing rada tuwek-tuwek tau dicekel rambut e. Pojokan ngomong gak patek wani banter, nggih nate Pak tapi dijambak. Jarene wong lanang-lanang rasakno Pak nyekel rambut, cek tekok gulu wis dikipat toh. La opo blakrak rene-rene. Nuwun sewu umpama ngeten iki engke dijak metu diduduhno bulan. Ya Allah sing lanang ngomong nang sing wedok, "Dik, lihatlah indahnya bulan tak seindah wajahmu." Ancene jek manten anyar sing tuwek-tuwek tau diduduhno bulan. Ibu-ibu nanti diduduhno bulan. Ya nanti pendak ana gra ana. Nggih, upama diduduhno nuwun sewu bahasane gak padha karo bahasane manten anyar. Nek sing anyar, lihatlah indahnya bulan tak seindah wajahmu. Sing tuwek-tuwek kalau bulan roh matamu seje. Bahasane wis gak padha karo sing manten ancene je. Mlaku sak mlaku mawon nek jek manten anyar ngeten iki nuwun sewu nek gak gandengan kurang asoi. Sing tuwek-tuwek enten sing gandengan terus. Enten wong-wong kene kok. Malah kula sering sumerap gandengan enang dindi. Kadang-kadang digojlok kali putune Mbah Putri jenengan nek kali Mbah Kakung ten pundi-pundi kok gandengan mawon. Ci asoine Mbah, jare Mbah Putrine ngomong asoi dapurmu ah. Anane Mbahmu lanang tak gandengi mergo Mbahmu lanang asam urat. Nek gak tak gandengi njlungup Mbahmu iku remek Mbahmu. Gak mergo asoi tapi mergo asam. Mergo cek. Tapi engko nek pun berjalan setahun, dua tahun, tiga tahun jare wong Jawa ibarat ndok wis ketok dadare.
Nek je anyar ngeten iki sifat-sifat sing elek sik disimpen. Kula yakin nganten lanang ya duwe sifat sing elek. Nganten wedok ya duwe sifat sing elek, tapi mergo je anyar dik disimpen, dableke ya dik disimpen, triwise ya dik disimpen. Enten ono pas hendar telung tahun petang tahun nek anjene niai iki potongan triwis rasakno ngelas mulai nyocot. Tapi mboten niai niku nek ten sekolahan kan mucal gen kula. Nek ten sekolahan itu pokok gak disenggol wis mau weneng. Ya Allah ini arek kok semau weneng ngene. Mene-mene hendar piye nek ngawiti. Ndok kok guyu dar. Da Allah ladeki. Mergo jek anyar nek wis lawas metu sifat-sifate ketok. Bulane supaya sakniki awet barokahe nalika seneng yo napa. Didongakno kali Kanjeng Nabi nek seneng muga-muga seneng sing barokah. Lah seneng sing barokah niku sing ya napa? Seneng sing barokah niku seneng sing boten nglalekno kalih zat sing gawe seneng. Sinten sing gawe seneng? Gusti Allah. Sing gawe seneng niki Gusti Allah. Nuwun sewu jenengan kula kabari aja omong-omong wong. Gusti Allah niki oleh nandurno seneng arek loro niki mulai SMP. SMP wis duwe rasa seneng dinteni ae Allah nakdirno dadi jodhone. Sing gawe seneng Gusti Allah, mulane nek seneng gak oleh lali karo zat sing gawe seneng. Sinten Gusti Allah. Mulane sampean berdua sakpira senenge nang bojo, aja sampe nglalekno kewajibane nang Gusti Allah. Termasuk seneng sing barokah niku seneng sing boten nglalekno karo wong-wong sing berjasa ndadekno seneng. Sapa wong sing berjasa ndadekno seneng? Wong tuwa. Mulane aku ngelingno nang sampean, sakpira senenge sampean nang bojo, jok sampe pisan-pisan justru nglarakno atine wong. Tambah seneng duwe bojo, tambah sregep nyedekno atine nang Gusti Allah. Duwe bojo tambah apik nang wong tuane, seneng nang bojone ya seneng nang wong tuane, apik nang bojone ya apik nang wong tuwa lorone. Iku sing jenenge seneng sing barok. Sebab nuwun sewu, wong tuwa niku gedhe jasane. Saking gedhene jasane wong tuwa sampe-sampe Kanjeng Nabi nate dawuh ridhollah fi ridhol walidaini. Ridhane Gusti Allah gumantung saka ridhane wong tuwa loro. Mulane tulung senajan seneng karo bojo, jok sampe lali nang wong tuwa. Supaya oleh seneng dadi seneng sing barokah. Susah sing barokah niku sing yok nopo. Wa baroka alaika. Susah sing barokah niki susah sing ditrimo kanthi ati sing ikhlas. Atine sing ikhlas, sing sabar. Makanya sampean saat ini berdua kudu belajar sabar. Sing lanang sing sabar nek ngramut bojo. Nggih mboten. Sing sabar. Aja sampe muring-muringan, aja sampe ngamukan. Sing sabar ngramut bojone. Cuma sampean tak kabari ngramut wong wedok niku ya gampang-gampang angel. Nek petuk wong wedok sing gampang ramutane ya gak koyok-koyok gampange. Sing
kadang petuk wong wedok sing angel rambutane ya gak koyok-koyok angele, makanya yang sabar. Aten nyuntuwo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niki sabar keramut bojo. Sabar. Sering kula critakno Kanjeng Nabi satu saat pas giliran wonten dalemipun Siti Aisyah. Delalah Siti Aisyah sadar nek bengi iku ketunggon bojo mari salat ya, Isa brai maca ayu gawe klambi sing apik ya make upan ya lipstikan ya gawe minyak wangi ngenteni Kanjeng Nabi. Delalah Kanjeng Nabi rawuhe telat. Begitu ngenteni bengi gak teko-teko ngantuk lawang ditutup ditinggal turu Kanjeng Nabi rawuh totok-totok pintu assalamualaikum gak ono sing ngengakno mergo sing wedok wis turu. Akhire Kanjeng Nabi nggih mboten muring-muring wong ancene sah. Kanjeng Nabi langsung beber serban sare ten ngarepe lawang. Pun dadi kebiasaane Siti Aisyah niku nek bengi mesti tangi salat bengi. Kate salat roh bojone turu lemean serban langsung njaluk sepura. Ngapunten Nabi kula ingkang lepat panjenengan rawuh mboten enten yang membukakan pintu. Kanjeng Nabi jawab, ora Aisyah aku sing salah. Aku tekaku telat royoan salah sabar. Niki sampean contoh. Ketika sampean ada persoalan ojo royoan bener, royoan salah dhisik. Sing lanang, Dek, aku sing salah. Sepurane Nia mboten Mas, kula sing lepat. Royoan salah. Insya Allah nek royoan salah gak royoan bener iku engko iso tentrem. Dadi nek wis emosine mudhun baru ngomong sing penak. Aku mau olehku telat mergo ngene lho. Aku mong olehku telat mergo ngene. Dibicarakan setelah tidak emosi. Niki penting sing sapa. Sing wedok nek kudu sabar. Mbak Nia ya kudu sabar nyuntuh wanita-wanita solihah. Jadi kok mumpung saya manten nanyar sedina orang dina dijak toko buku. Nang toko buku golek ono bacaan wanita solihah. Nuk ono akeh ada Robi'ah Al-Adawiyah, enten Siti Fatimah, Dewi Masito dan seterusnya. Contoh mawon Siti Fatimah. Nuwun sewu Bu. Siti Fatimah niku garwane sinten, Bu? Bu. Siti Fatimah niki garwane sinten? Sayyidina Ali. Siti Fatimah niki sabar nek rambut bojo. Saking sabare sampai-sampai ketika Siti Fatimah niki badhe sedo. Siti Fatimah badhe sedo kali Allah diuji loro. Lorone tambah nemen, tambah nemen, tambah nemen. Mula nenek ono, tonggo dulur kok wis loro-loron. Dongak nondang waras. Oh, dongak nondang mati ngawur ya. Dongak nondang. Nalikane Siti Fatimah niki sakitnya sudah parah dipangku kali Sayyidina Ali. Cuma niang kok jaluk pangku endar gak usah ngenteni loro. Semari iki pangku-pangku ana wis gak apa-apa. Siti Fatimah dipangku kali Sayyidina Ali. Nalikane dipangku kali Sayyidina Ali, Siti Fatimah matur, "Mas Ali, sakit kula sampun parah.
kula tanglet ten panjenengan. Saklamine kula dados bojo jenengan, nate napa mboten kula mboten sabar kalih panjenengan, nate napa mboten kula nyakiti ati jenengan. Sayyidina Ali waktu niku bingung sebab perasaane Sayyidina Ali mboten nate Siti Fatimah nglarakno atine Sayyidina Ali. Akhirnya Sayyidina Ali matur, wallahu a'lam Nyai Aisyah, prasaku sampean gak tahu nglarakno atiku. Niki penting kangge ibu-ibu, mangke nek teng griya nek badhe sare Bu, jenengan matur ten kakunge. Sampean takok, Pak, aku dadi bojo sampean, Pak. Mulai nganten anyar sampai saiki Pak, aku tahu tak gak nglarakno atine sampean. Yakin teng mriki kalih ten daerah Gudo mriki kira-kira wong lanang-lanang jawabe padha bendino. Bendino nglarakno niki Siti Fatimah. Nek napa Siti Fatimah kok ngoten? Sebab Siti Fatimah kepingin ridone wong lanang. Mulane Mbak, sampean sak liyane golek ridane bapak ibune, sampean golek ridane sing lanang. Sebab ridane wong lanang iku ya iso buka ridane Gusti Allah. Mulane sing sabar Mbak Nia ngramut sing lanang. Lah supaya sabar ya apa? Resepe ngeten, salate limang waktu ojo sampe keter. Terus nek mari salat jangan lupa membaca subhanallah. Ojo lali maca alhamdulillah, ojo lali maca Allahu akbar. Insyaallah nek sampean istiqomah itu dibaca setiap selesai salat, insyaallah Allah akan mengirim kesabaran ten ati sampean berdua. Mulane monggo diwacakno Fatihah kemanten kekalih niki, muga-muga kalih Allah rumah tanggane estu-estu dihiasi dengan saling sabar, sing lanang nggih sabar, sing wedok nggih sabar atine ila asrori arusaini lahumal fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.